aoe aoe oh Alhamdulillah, mboko sethithik wis icip-icip beksane Mas Gareng. Selamat malam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Mas Gareng. Selamat malam Mas Bayu, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tuku cireng menyang Solo, Mas Gareng panjang yuswa. Nggih, tuku roti bolu menyang Semarang. Pripun? Mas Bayu. Apa? Aku kok dijake arang-arang. Ya ora, kene nyatane ya ketemu ngono kok. Ning arang-arango bengi iki marem atiku. Lah mareme ten apa? Aku mbok ana 5 tahun ora tau gareng ing Semarang aku. Apa iya? Nggih. Nggih. 5 tahun. Apa? Ning iki ya jenenge rezeki ngene iki Mas. Pripun? Rezeki iki ora wujud duit tok. Ning ya kesenengan iki seneng tenan dina iki aku. Senenge sebabe napa? Nyambut gawe cedak besan. Kok cedak besan? Besanku omahe sawunggaling kono. Oh, ayo malah tilik sisan kok Mas Gareng. Tilik apa yen konangan isin aku. Nggih, wah bae besanku iki nek bengi raine kaya ngono to, ayo malah ning ora apa-apa sing jenenge ning ya ora to. Mosok besan kok ngraek-ngraekke iki lho. Mboten ning sing jenenge kabudayan niku wendah yen sinawang. Nggih. Beliau juga sudah tahu profesi saya sebagai apa. Nggih, Mas niki sowane ngembak. Lho. Wah, niki daerah Ngemas niku pancen ngembak kok ngemas. Ngembak yen wedok wong aku lanang ya ngemas. Aja diganti to, kok ndak malah bingung. Lho wong aku wong Semarang kok paido kene iki kelurane melu anu apa ki Kuroan, Bulusan. Bulus karo Kuro iki padha lho Mas. Nggih. Ya wis sakarepe. Lah yen kecamatane Temlempar. Tembalang. Lah ya Balang iki lempar. Ning aja diganti ku ndak do bingung, ngapale Tembalang ya Tembalang. Iki yen ketelahe masyarakat Semarang iki kota atas, Mas. Oh, kota atas. Betul. Mula hawane ya atis, nggih ta? Nggih. Nggih. Ning seger, ora atis-atis banget ning seger. Saestu. Piyai mriki niku pancen racak usahane niku kos-kosan Mas Gareng. Mergo ya cedak undip, lan liyane nggih ta. Dan niki kula alhamdulillah matur sembah nuwun dene budaya bersih desa, sedekah desa, apitan isih dilestarekke ning papan kene. Tepuk tangan untuk warga Bulusan Bapak Ibu. Nadyanto niki ning kota besar nek kula ngarani lho Mas Gareng.
ning nyatane ora nglalekke karo budayane lho piyayi sing lantip wicaksana ki ngeten iki marai kadang kala ki sok nganu Mas sok berpandangan miring terhadap budaya gini nggih ana sing ngarani werna-werna ning ora perlu gagas sing ngarani werna-werna waton tujuane apik sama dengane ya becik leres wong ki mung kari gumantung nawaitune niate iki apa wong jenenge sedekah kok diarani ora apik iki piye sedekah ya sing ngarani ora apik iki tegese ora ngerti sedekah ki artine apa apakah arti dari sedekah sedekah iki sebagai rasa bersyukur wujud syukur ki sedekah nggih terus dengan harapan tahun depan banyak rezekinya terhindar dari malapetaka nggih terus kah iki saka tembung berkah barokah rezeki yang diterima nggih dadi sedekah iki ora mung sekedar hura-hura ora ning ana artine ana tujuane simbiosis mutualisme antarane menungso karo bumi nggih to nyatane bumi iki digaru diluku didak-idak diuyui ya nyodakoi menungso buktine iso nuwuhake sing anapa niku kanggo murakapi bebrayan agung. Nggih. Nggih to tanduri pari ya tukul pari tur bumi iki ora tau ngapusi. Ora tau ngapusi. Nggih to tanduri kayu jati tukule ya jati. Ning ya ana lho bumi sing ngambek ditanduri ora tukul-tukul. Apa? Kuburan kae. Lah piye? Ditanduri ora tukul-tukul. Lah ora tukul maesan ngono kok. Oh iya iya ya. Heeh. Nggih, mila sing jenenge sedekah bumi niku ya menungso ki ngujub rasa syukur hasil saka nikmating bumi ra ngaten Mas Gareng. Bumi ning sing baku ini terjadi karena rukuning warga. Leres, betul. Nyambut gawe ning ora bakal kentekan energi, ora bakal kentekan banyu mergo sponsore iki isi ulang kae. Kuwi ora sponsor kuwi pancen nyambut gawene ngono kok. Oh, ora sponsor lho. Tak kira nyepaki awake dhewe. Mboten. Ning ngeten Mas Gareng, rangkaian acara tanggal 4 Mei resik desa utawi ziarah makam. Leres. Lajeng 8 Mei ziarah makam cikal bakal. Dukuh ngembak, nggih to Mbah Samber Nyawa. Niku sing diarani ora lali sumbere. Wong yen lali sumber bakale ketiwasan, Mas. Terus dibacutke 10 Mei sonten kala wau wilujengan dalunipun gelar inggit purwa kula kaliyan panjenengan ingkang kedawan sampur kinendherekaken wungon utawa lelekan wonten mriki. Nggih, niki. Nggih, heeh. Matur nuwun sepindhah malih kula aturaken matur nuwun Bapak Ibu ingkang lenggah wonten mriki. Mugi-mugi sagedipun tiru kalian tratah sanesipun wilayah sanesipun, Mas. Amin, amin ya rabbal alamin. Mas Gareng. Nun, yo iki gandeng dicepaki gamelan yo padha rengeng-rengeng sawetara. Lah mbok nggih. Niki piyai mriki niku agamane yo ora ditinggalke, Jawane digawa. Cocok. Tegese loro-lorone mlaku bareng, ora ditabrake. Mboten agama tanpa budaya niku kurang ngrembaka. Nggih. Ning nek budaya tanpa agama ya bakale rusak. Tak upamake layangan ora biring nggih, Mas. Oh, nggih, nggih, nggih seimbang niku. Seimbang. Sami kalian sugenge piyai mriki seimbang kabeh. Nggone padha serawung karo tangga kiwa tengene ora ana rasa iren-meren, kabeh tansah samat sinamadan daya dinaya. Amin, amin, amin. Nggih, aku tak nyuwun tulung Mas. Kula nyuwun tulung panjenengan bawa tak tibakake lagu yang bernapaskan agama Islam judule Pepeling. Kula nyuwun sing bawa panjenengan. Engko sing nembang Pepeling aku nyuwun piyai papat, siji Mbak Ayu, loro Mbak Suci, ping telune Mbak Dita, kaping papat Mbak Rizky Yai Nanda. Nggih, gen ngamping-ngamping Mas Gareng yo. Tak aturi metaraman gen jumeneng ana kiwa kotak kene, monggo tak dereke. Yo. Hai aowe. Tua lolo alang penange Larak disamperke larang apeke kowe. tua lolo
PKK. Lah ngapa ta? Anggo ijo-ijo kaya seragam PKK. Ya ora apa-apa, pancen ijo niku sejuk kok Mas iki ta. Sejuk di mata. Damai. Damai dan ya delalah sing nganggo ki bocahe ya semluhe. Nah, cara kene ku semluhe. Semluhe. Heeh. Wah, pawakane komplit lho ana sing kaya tower. Kok kaya tower? Kae dhuwur. Oh iya, Ana sing kaya pring petung jelirit. heeh. Iki wala iki Ngapa? ana sing kaya dangkel jati. Kok iso dakel jati? Gedhe keker. Heeh. Terus sing tengen jenengan kuwi? Nah iki. Wis sajake juara engkol ya, Dok. Lah ngapa ta? Lengene gedine ra jenak. Wong kulino mbeksa kulino olahraga kok. Cah wedok kok metekol iki. Lho binaragawati kae ya ngono awake ya gedhe. Ya nek ora apa-apa saiki lanang wedok ora ana bedane sing beda. Ya enek to. Lho, sing beda ki nggon prabote kan so tindak tanduke. Oh nggih, heeh. Oh, kowe arep ndlomroke aku kowe. Nek ra enek ora iso tuku putu ae ya. Mas ya dibawani sik, bawani. Perkara dikenalke mengko tiba keri. Panjenengan sing bawani sik, ya ning ngarepe ibu-ibu. Nah, wis pas Mas Gare ning ngarepan ibu-ibu papat ning mburi engko sing mikul. Ha iya. Ora nembang ra patheken. Piye to? Omong tembungmu sing papat mikul ya aku matek. Lah nek carane ngene rak ngene iki sing gendong aku, nggih ta, sing mikul ibu-ibu tegese sing ngewangi ngoten lho. Lah omong sing ngewangi aja sing mikul, tembung mikul ki wong arep digone kuburan kok. Mboten. Ayo Mas dibawani. Monggo menika kula kintunaken dhateng sedaya para kadang panitia, para kadang Karang Taruna. Nggih. Tuwin para kadang mahasiswa-mahasiswi sing kos ning kiwa tengene kene. Wah, kancaku sing Joko-Joko kuwi lho. Wah, bareng kene cedak kos-kosan mahasiswa iki wah gleling-gleling ya. Etri lho. Oh. Eki tri barang walah aja. Ayo. Muga-muga ora dolan ning omahe anakku wae. Ayo Mas dibawani. Monggo. Piye? Ayo sakarepku to ngomongan sing nembang aku kok kowe sing piye-piye. Nggih empol lah wong kene iki nunggu kok ya. Aku ditunggu kaya bis wis ditunggu. Awasi todi asaking prawinasis Nggo tombo adem nyambah swara cilik. Nano. Ayo. dhuwur iki. Lah iya no. Wong kene gone dhuwur. Wong dhuwur wong sor. Wong urip biasa. Wong urip ing donya bebasan Nah, mung mampir ngombe jas. Anake Pak Anom le. Oh iya ta Mas. Oh, si anake Pak Anom iki sing bener aku dudu awakmu. Oh nggih, aku iki wong anak tiba sampir ya. Heeh. Sing bener jenengan kok nggih. Kowe tiba sampir aku bogo sampir. Ayo lanjut. Salat kang limang waktu kudu aja gregoni lho kowe. Ana wong tuwa nembang ning mburi Juk. Gegar ger angger aku anyel tak nikah lho kowe. Ya aja ta. Ayo. Geger wae kok. Ayo. Salat kang limang waktu Nanoneno kudu tansah atipun lan
Apa iku ayo dhuwur cakak agama nano apa kartikan luhur ngedohken tumindak mungkar yakti urip mangya tentrem lahir batin bejo donya ngapa to? Aku ki ngenteni gong iki lho. Ngenteni gong kowe enak ngene sing bengok napase entek. Lah wong kabeh iki gen pas karo iramane. Krasa prang-prang dina ora ngejak karo mateni aku ngene. Ora. Ojo main-main lho iki ning kuthaku lho kowe. Iya. Iki Semarang iki kuthaku main-main karo kok siak. Ora wis aku manut. Ayo dibukani sik saka kendang mengko urut saka Mbak Rizky. Monggo di garap langgam sik. Monggo. Ya Mas Anggit. Monggo.
Terima kasih matur nuwun sampun dipun aturaken pepiling monggo lenggah malih. Nggih. Iki muga dadi pepiling marang sekabeh nggih Mas Gareng. Yen wong urip mung mampir ngombe saupamane tegese ora suwe. Donya iki dadi sawah tegale awake dhewe. Ayo padha ditanduri sing becik pamrih ngunduhe ya karben becik. Nggih, berbuatlah sesuatu yang positif berguna baik diri sendiri dan untuk orang lain. Tur ngeten Mas, piyai ngembak iki jilan sijine dudu wong liya, ning keluarga utawa wis dadi wargane dhewe. Leres. Apakah arti dari keluarga, Mas Gareng? Nun sewu niki mung otak-atik gathuk, Mas. Nggih. Keluarga niku terdiri dari suku kata keluar dan ga. Nggih. Keadaan apapun harus selalu bersama-sama baik suka maupun duka. Piyai ngembak ya ngono. Nggih. Kahanan napa niku situasi ngembak iki seneng utawa lagi napa niku susah kabeh ya kudu ngrasakake. Terus lu niku lupakan egoisme masing-masing. Urip ora iso dhewe. Ora iso dhewe dan jangan merasa lebih penting, lebih berguna, semuanya sama rata. Nggih. Terus Arahnya harus selalu positif dalam bermasyarakat, arahnya harus positif bersosial kemasyarakatan. leres. Terus Lah ini gagasannya harus sesuai dengan situasi dan kondisinya, Mas. nggih, ora usah dipeksake. Kalau punya ide cukup dilemparkan ke masyarakat lainnya, nanti biar dipikir bersama. Tapi kalau tidak kuat ya jangan dilakoni. Leres, nggih. Engko ndak malah napa niku tele-tele mburine. Tele-tele ngrekoso. Niki panjenengan ki kondang tukang oncek-oncek. Saiki aku njaluk tulung mangonceki bulusan. Ayo. Bulusan apa ngembak? Ya ngembak sik, ngembak sik. Yo. Niki dukuhe ngembak. Nggih, dukuh ngembak. Niki rada angel, nek gandeng angel kula terjemahke per huruf sisan. Oh, per huruf. Nggih. Ngembak ki NG. NN NC. Lah ya NGE, MBAK. MBAK. N niku napa? Naminipun sawijining dukuh. Leres. Nah, Terus G, gedene amung sak luase RW. nggih. Terus E, Ah niki ewodene kelurane melu bulusan. leres. Terus M, Masyarakate guyub rukun. terus B, Beber wayang kulit pendak sedekah desa. terus A, Akeh dalan ning sing dipilih Ki Bayu Aji. terakhir K. Karo koncone Gareng saka Semarang. Ya. Masa mlebu ning singkatan to, Wi? Ra mlebu piye tarepan udan-udan tekan kene kok. Terus saiki kelurane Bulusan. Ayo. Oh, bulusan. Ayo no, per suku kata nek iki. Butuhke kososan kene nggone. Oh ya, bener. Terus Luas areane tur nggon pegunungan adem hawane. Iki san iki lho. Apa? Golek san ket mau ki ning ndi kok ora ketemu-ketemu. San ku sanadyan kene gunung ning panas. Oh iya. Nggih, iya. Ayo wong tanah kelahirane kok. Lah wong aku ku ya gumun lah, aku ki lak pirang-pirang dina blusukan wong maraku ning apa nggon Aceh ki ya Banyumanik. Mestine pikiranku nggonku pedurungan tekan kene iki lak mesti kademen. Lah kok ning kene sok panase ya pan. Iki hawane kok panas apa akeh wong do golek utangan kok piye ya? Ora panas ning anget mergo saka akrabe olehe padha mirsani rak ngaten to Mas Gareng. Nggih, lah yen iki ben mriki pancen beda kahanane ngeten mergo akrab lan sayu rukun. Leres, nggih. Wong jenenge ngeten iki mboten disangga bareng. Weh, tenan ngene iki pancen nek ora disangga bareng ya nek sangga dhewe ya abot. Wah, aku lak tau dadi perangkat desa ya elek-elek aku ke RT. Wah, jane dadi RT ta? Heeh. Aja nyepeleke lho RT iki. Rumah samu rukun tetangga. Heeh. Wah, singkatane RT iki ora rukun tetangga. Apa? Rekoso terus. Lah ning ora apa-apa nek ujupe kanggo ngibadah ya ora bakal rekoso. Rekoso ora apa-apa, tombok barang ya.
Ya mboten apa-apa. Kabeh ki senawa itune wong aku labu-labet. Nggon aku ki ya tau bersih desa ngene iki ya tau. Nek yo alhamdulillah pisan tok terus blas ora tau. Yo jenenge manut karo selera, biasane selerane masyarakate piye. Nggih. Sosok yo ana sing geseh ya aku kari ya mana yang banyak lah. Yang banyak mana ya aku mengikuti ini jane aku kepengine ya kaya warga kene iki ana sedekah bumi ngene. Nggih, ya muga-muga mengko iso kanggo contoh daerah panjenengan nganake sedekah bumi meneh. Nggih. Nggih. Mas Gareng. Yo, iki tetembangan. Kula tak nyuwun larase pelok. Aku tak nyuwun karo Mbak sapa sing gurung sik Dini. Mbak Dini. Ha, ya Din. Niki tak kentunke kanggo Mas Agit Ramon, aku mau mampir ning gone sahabatku ning pedalangan kono, Mas. Oh nggih. Aku tak aturke dalang TikTok. Sapa? Ae Munjung Harapan. Tur kula aturke melih kagem Pak Tri, menika dosen hukum Universitas Diponegoro wonten undi? Nggih, kalian Pak Ragil. Pak Ragil, Mas Odo. Aja lali iki. Pak Ustaz Narno. Iki ya tak kirimke kanggo anakku wedok. Sapa, Mas? Anakku wedok sing barep wis arep brojol. Oh, nggih ta? Apa ya rene? Ora nonton iki. Oh, live streaming. Arep nglairke iki ngidam nonton bapake mulane panggung. Pak arep nonton Pak, yo nonton. Nggih, ini ya ngepupuk lho nggih, wetenge dipamit-amit jabang bayi ngoten. Yen kuwi putuku tiru aku lak ya ora masalah to. Lah kok nek raine kaya garing? Piye coba? Metu-metu putih? Ayo. Kok sik to, wong sing gawe dudu aku. Wong anakku sing gawe aku ora dadi gareng kok. Oh iya, Ding. Wong kok senengane. Wah, ning anake Mas Gareng iki wah jane lok tenan. Adoh karo bapake nggih. Putrane loro ayu-ayu kabeh, hebat kabeh, dadi dokter kabeh. Wah, jan tenan. Kuliah ning ndi, Mas? Kuliah ning ndi? Kuliahe ning ngene sing siji apa Sultan Agung kedokteran. Heeh. Sing barep ning Undip. Undip Yen cedhak wong Kendhip, Undip. Oh iya Undip. Nggih kedokteran. Alhamdulillah wis lulus kabeh. Wis sing gedhe spesialis anak, adalah bojone. Wah, iki mantuku kuwi medeni kabeh pokoke. Demit to? Kok demit? Medeni piye maksude? Maksude kebisane kepinteran. Oh, kepinterane ngedapi-dapi. Sing mantuku mbarep kuwi spesialis anestesi. Anestesi lah tukang bius wong. Bius. Kula medeni yen aku lesu disuntik lah ceklenger. Ning alhamdulillah Mas, duwe mantu dokter, anake ya dokter. Dadi sewaktu-waktu iso ngotopsi panjenengan kuwi, sewaktu-waktu iso diotopsi. Bayu, piye? Kowe ngerti istilah kedokteran apa ora? Piye ta? Ngotopsi ngerti ra? Ngotopsi ki nemu batang ning dalan terus dipriksa ki ngotopsi. Apa ana anake mantune dokter bapake batang iki? Kuwi lho ngecek kesehatan kuwi lho. Ngobservasi. Oh, ngobservasi. Oh iya. Kowe tenan lho. Kowe anggere karo aku itu tak kandhake mantuku sing kedua lho. Apa ta mantune kedua? Mantuku kedua iki dudu spesialis, kuwi duwe keahlian. Yen kowe gelem nyoba mantuku kedua. Oke. Kok keahliane ngerti kowe? Apa keahliane? Tukang nyuci darah. Wah. Iya ta? Wes yen kowe kepengin dicuci darahe mantuku kowe. Ora usah aneh-aneh. Oke. Sik Mas Gareng, Mbak Dini wis ngadeg ta? Tak goleki kanca. Sapa? Ketua pelaksana. Sapa? Ketua pelaksana. Pak sinten? Untung. Mas Bejo. Lah ya Bejo ki untung. Ndon aku iki Bejo karo Untung iki Kakang Adi ya. Oh, Bejo karo Untung. Heeh. Ning ora tau kabejan nggon aku. Nggih, Mas Bejo ayo munggah sik kene. Monggo. Kene, monggo mentaram-mentaram. Tutup. Oh yo. Ae aoe Dua lolo. Iyalah. Dek. Mas. Suwe ora ketemu. Piye? Bareng ketemu ana undak-undakane. Undak-undakane apa? Rambute saya tipis. Ya,
Ora apa-apa lho wong jenenge. Aku iki kumpul karo iki wiwit lara lopo lho, Mas. Karo Mas Bejo. Wah, iki dhewe dadi wiraswara aku ya wis gareng ya wis anu ya tunggale sing rayah bancaan karo kowe ya. Nggih. Nalika Mas Gareng menika pikantuk bebungah saben ngenten 35.000. Oh nggih to, alhamdulillah. Bayaran sinten ampun dieling-eling. Bayaranku wis 35. Lah mbok saiki ya ngono. Malah aku arep usul bayaranku aja mung 35.000. Piye? 35.000 karo culek matane. Ya aja nesu to. Mas Bejo matur nuwun nggih. Oh nggih. Panjenengan wis nimbali kula sak kanca. Ngeten Mbak Limbuk. Nggih, pripun? Menika kok mboten kula badhe nembang niku mboten. Oh, terus arep ngopo? Kowe kene ngopo? Ya nembang arep ngopo kowe? Kosek sabar. Apa kowe ketua pelaksana terus arep kita itu ngono? Iki dupeh mantu sing ping lorone kula mboten diulemi tur kula mboten nyumbang to adake kaya ngene iki. Aku ya nesu wong ora nyumbang blas kok. Lah ora mbok ulemi kok. Yo mestine perasaan to. Aku ngerti nek ora diulemi kok. Oh masih ora diulemi jare CS ki tetep nyumbang. Ngono to? Heeh. Mosok ora isin. Ah, oh ya gareng ora duwe isin. Gareng kok duwe isin ora untuk duit. Pripun Mas Bejo? Ajeng dawuh napa Mas Bejo? Ngeten. Nyun sewu kula niku ndelalah niki dadi ketua pelaksana dalam kepanitiaan merti desa niki. Nggih. Lah ingkang angka 2 kula niku gadah raos kuwatos. Kuwatire ten apa? Sepisan kuwatos kula niku ngeten. Iki engko nanggap Pak Bayu Haji gek-gek ora iso nggenepi anggone maringi Prabiya sing kala wingi dipun supeketi ra ngoten. Ya lho Cah, boleh ya. Sik tok. Kosek to. Kosek. Tembunge kok ngono medeni wong iki. Lah iko sik. Aja gedhe-gedhe ki lho. Nah. Kowe karo aku padha ditanggape wong lho kowe. Ayo tutuke. Sing ngomong kalih niku ngeten Mas Bayu. Nggih. Ngingi Pak Paulus Sumardi kula wau sampun maringi pasemon dhateng Mbak Limbuk. Engko wangsulana Mbak Limbuk wae sing wangsulan. Niki ngeten. Murih sedaya warga Ngembak menika mangertosi bilih saestu nembe niki ngundang dalang go internasional Mas Bayu dalah sak jajaranipun. Biasane wonten dalang gangsal Mas Gareng. Nomor 1 nalika semanten Pak Seno Nugroho, angka kalih Pak Bayu Haji, Mas Bayu Haji, Mas Sigit Arianto, Mas Kangko, mewah Mas Cahyo Kuntadi. Niku teng mriki pun kondang kawentar bola bali rene ning sing urung tau ngundang ki mung Ngembak mriki. Tepuk tangan Ngembak ora tau ngundang. Ora tau ngundang kok ditonton. Ora tau ngundang kok sombong. Ya kok sik mangkane kuwi kula niku saking seneng-senenge ning betul. Nggih. Kejaba niku niki wau ngeten. Iki lek golek donatur nggone pados donatur montang-manting paribasane yektine iso nimbali Mas Bayu ngaturi rawuh sak bergodo Abdi Solo niki benjing menawi taun 2026 kok tasih sagah mboten mundhak regane nek sagah mesti ning sagah mundhak regane wong pun disemoni kalih napa wae Sugriwa pun nyemoni ning kula nggih kraos ning mbok kula mboten isin pokoke kok tasih sagah mboten mundhak sakniki kula gadah turahan anggaran merti desa ajeng kula atur kisisan nyen ora prihatin sesuk Mas Bayu ora ditanggap wong liya. Ngen iso nanggap Mas Bayu meneh tepuk tangan. Sang. Oh tanggale no genah kok. Kosek. Pon mboten. Iki cethane awakmu ki arep ngekeki DP ngono sih to. Ha yo kan ora Nggo taun ngarep to. to Mas. Ngen ora mrucut to Mas. Kula sowan teng Pak Bayu nalika semanten kula bar wayangan ngeten iki teng mriki Mas. Entuk 3 dina kula sowan mriko. Sik terus anu Mas. Genahe tanggal piro sasi apa? 2 dina kemudian kula matur dhateng Pak Bayu. Nggih, ning ancer-ancere ya Mas, taun ngarep aja setu paing wulane sik iki wulan apa iki? Apit Mei to, wulan Apit. Mei. Nggih, setu paing wulan Apit niku kula wis anu saguh kalih Piyai Tegawanu. Ning sing penting ora setu paing. Oh, nek liyane niku monggo mergo Janu Mas, jemuah malam Kemis.
Kok malah dina kok mundur iki piye? Dina ki maju. Lah ya kemis malam ki jemuah ngono lho. Nggih, heeh. Wayangane nanti jemuah. Pengen melu dijak ora? Hah? Pengen melu dijak. Yen kowe ndek perasaan kudune aku ya kato. Mas Gareng, pengen panitia golek bintang tamu liyane jenengan apa ora? Nah, Kowe pengen disantet wong apa ora? Carane ngene, nek sampeyan sok pengen katut, panitia panjerono. nah. Ayo. Piye to? Apa aku salah? Apa ana wong ditanggap kok tombok? Mas, Jan ora keliya. tak iling-ilingi nek sampean wis panjer aku. Nah, ngono lho. Iki aku umpama iki kok ngaturi dateng Mas Bayu supaya Mas Bayu ki ngeling-eling aku wis dipanjeri wong ngembak. Sik. Kowe ngeling-eling yen kowe wis manjeri aku wis tak panjeri. Tegese aku utang karo kowe. Lah kowe piran dek kolektor sing mbok semayangi. Ya ora tekan semono to. Pokoke kula sago, Mas. Kula sak kanca pokoke siap. Oh, pun. Sekseni nggih, warga ngembak tahun ngarep muga paringi panjang umur seger waras ora ana alangan apa-apa. Amin. Wargane sehat seger waras, Mas Bayu sehat walafiat sak yagane komplit. Sesuk timbali meneh panjeri, Mas. Kene bendarane sing paling pahit. Bendara kok paling pahit iki piye? Apa? Sampeyan tak ceritani Mas Bayu. Iki ketua iki panitiane iki grup lucu-lucu lho iki tak kandhani. Nggih. Niki sowan tenggene Mas Bayu nalika semanten, Mas. Nggih. Kula niku usul apa ora jajan. Nggih. Niku bendahara mung meneng. Aku takon meneh, apa ora jajan? Mampir sik meneng mawon. Mandang gelem ngomong ngene, mangan aja ngungkuli 7.000. Iya. Tak bayare nganggo duitku dhewe. Seketika itu mangan gendar pecel, Mas. Bane malah sehat. Kene munggah ndi mau? Wis. Iki lho dapure. Wah, Jan. Nah, Musuh karo panitia nekat kene iki. piro iki? Musuh panitia nekat iki berat. Mas Bayu, Pripun? saestu menika saru dinulu. Nggih. Nanging paripaos murih sedaya warga ngembak menika pitados bilih panitia niku mboten melenceng niwa, mboten melenceng nengen. Nggih. Saestu amanah kagem masyarakatipun, pramila niku paripaos kudu kula aturke dhateng panjenengan. Bejo dalan nampa duit langsung ki saru, cukup ajudan. Ora saru. Ora saru kok ora saru. Ora kok ajudane apa? Bayu yang ngene sadis ya. Pengen katut ra tahun ngarep. Katut. Panitia panjeri sik. Anu Jo, aku nyilih duitmu kanggo padha kowe. Apa yang keperkara duitnya bulet aku kowe. Nggih, mekaten nggih sedaya para warga nggih. Mbok menawi sak mangke kok panjenengan sedaya sampun mirsani kados mekaten nek ditakoni sesuk nanggap dalam Bayu Aji saka Solo putrane Pak Anom Surata mantep lek jawab. Leres nggih, ngembak ora wayahe rumangsa mlarat, ngembak ora rumangsa wayahe kere, ora rumangsa ingih-ingih. Nanging wong ngembak priyayi sing breh weh ngerti ing kabudayan gelem urun wayangan menehi donatur. Tepuk tangan untuk Yai Ngembak. Iki dieling-eling ya, kanca yoga kabeh, dieling-eling taun ngarep neng kene meneh. Aja kesusu mati dolar ya. Ora iki sehat kabeh. Lah yo Para makane pengrawit Ibu Warangono kabeh sehat. Kesehatan, Sone yo sehat. Kiai kene yo sehat kabeh, utuh kabeh. Sik iki bulurah ra ora iki? Wis mulai. Oh wis kondur. Waduh, berat iki. Lah ngapa? Mosok dukuhe nanggap kok lurahe ra nanggap iki. Ya sok ben. Iki tak aturne sik Mas Gareng. Ya, Nggih, makasih. Mas Bayu menika kula minangka wakil saking para kadang panitia monggo dipun tampi. Siap, matur nuwun, terima kasih. Menika cacahipun 3 dasa yuta. Amin. Nilai yang kecil kagem Mas Bayu. Mboten. Tapi nilai yang sangat besar bagi kami sebagai panitia. Ora kabeh niku berharga kangge kula. Mbok 50.000 paribasane 1.000 niku enten regane. 1 yuta kurang 1.000 ya ora genep. Lho gitu. Mula piyai kene ora ana sing bentak-bentake, sekecil apapun peran di desa harus dihormati. Niku sing kudu. Turne Mas Gareng. Sesuk mbah wektu apa kaya apa nek Mas Bayu mirunggan priyayine wonten dalem, aku ya kepengin sowan. Ning wingi rada sengsara. Apa? Wis ora dijajakke karo bendahara.
tekan kono ki mengkai aku wae Mas. Pun tenang nek Wah, kae iki Ki, omahe Bayu kuwi dudu omah rumah tangga, kae kos-kosan. Namung gegujengan menika. Siap Mas Bejo. Matur suwun sanget nggih. Jawat asor. Matur nuwun nggih nggih Bejo, siap. yen ngene gagah ya kulinane dikeki saiki ngekeki gleling kowe. Aku yo gelem sampean paringi Mas. Apa? Ya jare arep manjeri mau. Piye? Arep manjeri mau. Banjir ana bacok ana. Ya jane. Matur nuwun Mas Bejo. Wakil saking panitia. Nggih. Menika karang dangu anggenipun ngenteni Mas Bayu. Nggih. Dados angen-angenipun para warga Ngembak suwe nggone ngenteni Ah, Bayu iki. menika teng mriki dados nyuwun langgam ngenteni. Oke, Siap. siap. Arep lagan ngenteni, arep lagan apa? Aku yo ngangeni suaramu, Bawa. Nah, nggih saiki Mas Bejo bawa wis. Bawa apa? Bawa, biyen kondangmu iki wira swarane jek. Jek. Ayo, nembak. Bawa. John internasional. Jangan nginter lagi. Monggo, ayo Mas Bejo dibawani. Nggih, ayo. Kula niku mun lali ya Mas. Ah, ora ono. Oh, engko tak jikoke sak bedel. No. Monggo. Iki piye to Mas aku bawen. Napa anu men bawane nganggo nika kangenku tanpa upama niku mawon. Ayo, nggih. Kangenku tanpa upama Nek Mas Bejo sing nyanding Mbak Fahmi. Ayo, dini gen lungguh ngono sik. Mi Fahmi, rene. Nah, kene. Tak goleke padha tuweke ya. Ya ora to. Yen dini buat aku. kaya nom-nom. Kene sik, linggo kono wedok. Kene nah. Kene Mi, entek rantek entekno ya Mi. Nah, kene dirapi. Oke. Wilujeng dalu, Mas. Nggih, pangestunipun. Lah nggih. Wong kok enten sing sanjang. Kok jare tuwa sinten to, Mas? Sing ngendika nggih Mas Gareng niki. Napa nggih tok? Lah piye sing pundi? Niki lho. Kok ora enek rupane? Oh, ora enek rupane, ora enek wonge. Ana suarane renek wujude to. Lah, nggih ajeng muni ngoten. Lah berarti kuwi entut. Oh, Kowe kaya entet jare. Iki salah sawijining wong wedok sing tak tolak cintani. Walah. Gayane. Ayo, monggo. Mas Bejo. Kula niku bola-bali krungu pokoke wayangan nek ana garenge Semarang mesti terang ora tau udan nggih. Nggih, mong niki muga dinyatakke niki. Wani pira? Wani pira? Salahe kowe ra mengo ket sore. Tak deni kok. Lah piye to? Wani pira? Lah nek nganti terang sok tahun ngarep katut. Ayo. Oh, ngenteni taun kas. Ayo, monggo Mas Bejo. Mung sliramu kang dadi telenging ati. Lah, jan. Besok kanca-kanca iso jajan bareng iki. Ayo. Iya. Gentar pecel meneh kuwi kok. Nano. Wis lawas anggonku nunggu. napa ngeresta Kang Mas? Bener. Jenengan nunggu kula. Tak tunggu-tunggu ning yektine wis kasembadan memula saka iku. Ah, ketoprak desa iki. Alah sirik. Ora sida. Mung tansah leledha Wijaya laras ya kena elok. Oh, iki didikan PP kok. Napa niki? Udak payung. Ayo. Anu. Iki aku ketinggalan wong sing paling teraniaya aku karo kowe. Ya mumpung ketemu aja. Nggih. Ngelingono rikala dina kepungkur
sliramu nate ngendika tresna lahir trusing tepuk tangan ya Pak Bejo Bapak Ibu. Wah, ini perwakilan panitia hebat ini nggih. Matur nuwun Mas Bejo, matur nuwun. Cuk. Ya, ya Bapak Mi. Matur nuwun ya Mas. Nanone, yo. Aku nganteni tanganmu kaya nganteni modani Nano. Lanjut Mbak, yo. Tembang kangen Cok, monggo. Yo Dini. Matur nuwun Mbak Fani, Bapak Lega. Yo.
sayang tresnaku mring sliramu ora bisa ngenteni baline enggak Terima kasih matur nuwun wis diaturke tembang angen lan uga angenteni iki karya Suwargi iki mantep Sudarsono Bapak Haji mantep. Nggih. Ya wis, saiki aku nyuwun tulung Mbak Dita yo Malik Sendro, Mbak Dita yo kene Malik Sendro. Monggo. Wah, Monggo mentara terus. Yo yo. Ai au panitia ana sing ngersake imbang ana katresnane. Oke, siap. Nggih. Imbang ana katresnanku nggih, monggo. Diaturke mumpung jumeneng sisan Mbak Dita. Nggih. Dibawani Mbak Dita, dibawani. Menika kula kintunaken kadang kula Mas Agit Ramon sak keluarga. Sing bawa kula nyuwun tulung Ki Sarmadi Sabda Utama. Mriki Pak Sarmadi. Nyedhaki Mbak Dita karo jumeneng kene Pak Sar. Imbang ana katresnan. Dudu kuwi. Ora lilanono pamit mulih. Ora kok kudu pamit ae piye to Mas? ora bareng pamit. Nggih, ayo diaturke sik. Ciri khas Sarmadi ana. Ngapa? Beskape mesti ora tau pas. Nggih. Nek ra wetenge sing mundhak ya sirahe mundhak ya. Menungso kok lending mungil ya. Monggo ayo dibawani Pak Sarmadi. Kaya kethek biru wae ya. Monggo, iya Pak Sar, monggo diaturke bawane. Manah yen ke taman wuyung. Pak Sarmadi, gandeng penjiran sing bawa niki wajibe kagem panjenengan. Matur nuwun, Mas Haji. Yen Aku sing ngeterke, wong aja tak bawani dhewe. Ya salah ora bawa. Ayo Pak Sarmadi lanjut. Lagi ngadeg wis entuk 100. tepung wong kang ayu lengkong Penodayane dit 100 sih suarane dadi apik. Susah lamun den lekno darmane dasu Mbak Dita, Dalem Pak Bayu. engko langgame jenengan nggo niki kagem panjenengan niki ya didumadil. Terima kasih. Nggih, heeh. Dik Bayu, Ngapa? aku ndi? Nggo Mas Gareng. Kabeh iki kudu monggo. Alhamdulillah. Nggih. Alhamdulillah. Adil iki jenenge ngene iki. Titip nggo Fahmi mau sing kembang. Soalnya aku ra anu karo niku nggo Fahmi sik. Nggo sapa? Mbak Fahmi mau sing nembang mau lho. Ayo lanjut. Sanadyan hamung sedhela Ya diterkira ana to kok manja. Gareng COD. Iya. Wis ben. Nah, aku kopi ranggo gula ya. Kaya ning RS area. Lanjut Pak Sar. nggih. Mas Gareng. Gile. Wah, kok kaya wong meneh. Ora. Kan Pak Diniku. Nggih. Aku rumaksaku tenan lho. Nggo Dini titip nek Dini sik. Mau Dini urung kok. Kok ndak dikira ora adil. Lanjut Pak Sar karo bawa.
nambahi sengsaming ya 100 ati wis aku ora entuk kok Bayu ora masalah seko anak entuk matur nuwun Pak Sarmadi matur nuwun wah matur nuwun lho Nduk aja tiru bapakmu pelit kuwi panjer tahun ngarep lho ora kuwi go tahun ngarep to ben apa ana cah cilik manjeri wong tuwek oh bocah diajari elek yo Mbak Dita monggo ayo bangono katresnanku monggo anoneno saben dina piye katresnanku lanjut Mbak yo Irama seger Cak. Oh, yo. Saben
Yuk.